alaihi. Allahumma sholli alaihi. Dumateng panjenenganipun sagung para lekapro rawuh ingkang dhateng kehormatan. Pinengaken kekalih sampun prapta wonten ing kapro sasana ringga musik. Ugi kadherekaken upacara salajengipun nggih menika silih kembar mayang. Pratandha wonten jejaka kaya kalih ingkang amban Puspita Adi Jaya Daru Kalpataru ugi ingkang kasebat kembar mayang. Paripura anggenipun silih kembar mayang pinangaken kekalih sampun samya apa tinggal samya bebalangan gantal. Baik maju kita. Nggih menika ingkang dumadi saking suruh melinting pirang-silan penang lelawi. Katon kamlawi rastane penganten putri ambalang gantal menika kemanten kakung kang winastan gondang kasih. Datang Sorota Gyo Kumantio penganten kakung ambalang gantal menika kemanten putri kang winastan gondang tutur. Penganten kakung terus katampikan di jabat asto salam-salaman ugi dipun lajengaken wiji dadi nggih menika penganten kakung badhe ngedak tigan ngantos pecah lajeng penganten putih hamiji sukunipun ingkang raka kawistara kana anting got yapak padha pecah sanalika dening penganten kakung minangka pecahing tigan tepuk ing tigan pethak lan kuning pecah pamore pecah gula wenahe bapa kalian ibu iwit ing ari kalehan punika katon kumambang sekar Wiratmaja sekar Kantil sekar Mawar mewah sekar Gading wonten ing Bokor Kencana datan Sarata Gita pinanganten putri Hamiji sukunipun ingkang raka garwa panjenenganipun mugia enggal-enggal pinaringan putra putri nggih putra putri ingkang saleh lan salehah ugi dipun lajengaken junjung derajat putra kaping 3 minangka derajatipun wanita ugi kakung sami dados tunggal wonten ngarsanipun Gusti ingkang kinarya jagat pramila pinanganten pusri kucumaning ayu Umi Raudatul Jannah ingkang angelilingi kaping 3 dumateng Raden Mas Novan Ardi Pratama ugi matulan jumlah nuwun dumateng Raden Mas Novan Ardi Pratama wiwit ing ari kalenggan punika wis dados garwa raka dados manunggaling jiwa rasa lan karsa pramila sarwi sumembah dumateng ingkang raka paripura anggenipun sumembah garwa raka dumateng Bapa Muhammad Ridwan paringaken unjukan tirta wening dumateng pinanganten kakung rumiyin Bapa paringaken unjukan dumateng manten kakung pralapita plesabare pekarti linambaran wening penggalih mewah menebing kalbu kang tinemu hayu hayam hamaya pidase paswa kasih unjukan tirta kendi pratara alam tirta banyu kendi pratara wadah sangka lemah pranyata bapa kaliyan ibu paringaken unjukan putra putri utawi anggenipun panjenengan ing sasana Balai Wisma paripura anggenipun paring unjukan tirta wening dumateng bapa kaliyan ibu monggo kandharaken putra putrinipun dipelenggahaken wonten ing Babar Kencana nggih papan Adimulya. Kembar mayang mengikuti ya, kembar mayang mengikuti di belakang. Di belakang ibu. Bapa wonten salajengipun pinanganten kekalih minangka ing ngarsa Tulodo. Ngagem kain petak lan abdi petak menika pakartining bapa menawi abdi pakartining ibu. Allah lumaksana tindakipun bapa saha pinanganten kekalih minangka
baik kawal ke baik pangati-ati biaya bapak anggenipun gunawan kaparing bawara dumateng pinanganten kekawin. Tunggu